Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pinanggihan kalian Ustadzah Retno wonten ing piwulangan basa Jawi. Kados pundi wartosipun? Mugi Allah Subhanahu wa taala tansah paring kesehatan lan kasarasan dumateng kita sami. Amin. Saderengipun kita milai pasinaon, monggo kita sami ndedonga. Hayabina natatim darsana bikiro atil basmalah. Bismillahirrohmanirrohim. Monggo kita milai piwulangan pasinaon kalih. Wonten ing pasinaon kalih menika ngenani nyemak wacan. Sesarengan dipun bikak LKS Kaca 12 utawi halaman 12. Irah-irahan wacan ing kaca 12 inggih menika ngunduh wohing pakerti. Dipun simak sesarengan nggih. Ngunduh wohing pakerti. Sing sapa nandur bakal panen. Ora ana critane wong nandur pari panen telo. Ora ana critane wong nandur telo panen jagung. Ora ana critane wong panen lombok jalaran nandur suketeki. Ora ana critane wong panen pelem jalaran nandur kates gedhe kang gumandul. Sing sapa nandur pari ya bakal panen pari. Sing sapa nandur kacang ya bakal nandur kacang. Dene panenane ora kaya kang dikarepake, asile kuwi beda banget. Senajan nandur pari nanging tegal sawahe ora dirumat kanthi becik, panene ya ora bakal apik. Sawah sakedhok lumrahe oleh pari 7 karung, mung oleh 4 karung. Sing 3 karung gabah kopong. Tegal sak bau sing bisa ngasilake jagung sak gerobak mung entuk sak gledhekan nalika panen. Tetanen ora mung macul tegal lan nggaru sawah, ngelepi lan milih wiji utawa winih kang apik wae. Nanging uga kudu ngerabuk lan ngupaya ambasmi hama kayata tikus, wereng lan manuk, uga matut ngilangi suket. Aja duwe pangarep nyalahake liyan yen asil panen ora mupakati. Tetanen pancen ora gampang, nanging yen dilakoni tenanan asile bakal apik. Kaya dene olah tegal sawah utawa tetanen. Semono uga solah bawa kudu dilakoni kanthi laku becik. Laku becik ateges apa kang metu saka lisan lan tumindak ora gampang gawe juwane liyan. Aja gampang nyidra liyan, aja lamis, aja cluthak, ngradil lan meleh. Ojo brangasan, ojo petakilan. Yen ulat manis, ya ilat kudu manis. Sing sapa gawe lara lan cuwone liyan, sesuk bakal anemoni kahanan kang ora kepenak. Dudu ateges sing lara lan cuwa mau menehi piwales utawa dendam. Nanging gemruh ning sajroning galih bakal menehi piweling ing swasana heneng lan hening. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.